Seto. Arenane iki mek sakmene lho to. Ancrum kan kono piye jauh. Ganggu wong delok lho awakmu. Ora, sing kleru koyo udah jeto. Kowe nyapa bayaran iki musuhe. Lah iya to, Mit. Kowe barang iki gawe tempo. Dadi piye-piye? Piye? Oh, atau ya matane PC. Lha wis enek musuhe dhewe lho. Oh, genep. Jelasno, to, ngene. Kowe ora isin dicelah wong sakmono mbane lho. Mesane cah cilik-cilik gemblekan rupamu lho. Ganteng ra apa-apa. Wis ora pati ganteng. Ora apa-apa, ora ganteng ritek sing penting ireng. Loh, malah malah bangga. Nyapa? Matane iki kayu goblok. Ya kupengku ngono kuwi. Randine piye randine? Mang wis semayanan ndek belakang to. Aku wis minggir. Man gendane piye? Sing mudhun panggung ra bayaran. Jawan kru iki, Mas. Aja kaya ngono, kowe iki ngawur. Mudhun panggung ra bayaran. Iki ora mek mudhun panggung ora bayaran. Adewe yo iya. Lah. Seto, aku tak masuk arena. Kene tak tulungi. Ngeten iki lho Amet iki lek dijak kompromi akeh. Yuk kalem-kalem iki. Wis ora bayaran di Pulau Soro, anake kaya. Ya, kaya. Terlalu bersemangat. Woi. Terus kamu piye? Gimana hal? Weh. Lah kok malah ganti kowe to, Mit. Kudune kowe nulungi, jeto munggah kowe panggah ning dhuwur. Kowe nyapa medun wis. Gimana lho? Kowe geret to. Iki kancamu sak grup lho kok. Geret iki. Ora niatku iki aku geret iki ben padha naike. Tulung ngono iki. Tulung ngono. Tulungan akeh lho. Dosane abot ya. Ya iso. Wah. Nek kowe bledos. Tenan Mit yo ditulungi iki yo. Nah. Ana Bu, kowe bablas rono ya. Aku tak boleh apa piye? Mulai adewe iki sebagai kanca kudu ditulung. Yo to, piye Mit? Ditulung. Iki rai uduk pacikan BC, Mas. Lah kok enek-enekne lho. Rai diobok-obok ya. Kene yo rai wangi bolo kowe. Tenanan iki. Yo tenang, ditarik. Yo tarik. 1 2 3. Nah. Keplekne ae. Piye to? Aku kelak musuhku iki. Loro blok. Musuhku perang lak iki. Lah bar ngidek teleke, Mas. Nyapa? Abune rungku telek lecung. Musuhku lak iki to. Adine perang musuhmu aku. Lah yo terus kowe nyapa melu-melu kesro ki? Ngerti po ora? Kok iso koyo ngono lho to? Abahmu lho. Wah, bocah punya abahe kok solar ora lho. Kowe candinga aku mburine ngono kok. Kowe iki maksudmu kowe wis minggir. Aku kan wis perangan kambek personil satunya Mas Bintang kayak mau. Heeh. Dan Terus wis minggir. Yang pertama kan Mas Emon kambek sapa Mang? kae Aris. Doaris. Saiki apa? Kowe karo Bintang. Heeh, saiki apa? Lah yo terus aku karo iki. Sapa jenengmu? Lee Min Ho. Lah. Liminho. Modele kok cok bakal karo Minggu barang. Sajen. Kowe ngene lho, kowe iki musuhku. Dadi kowe perangmu karo aku. Lah aku mang wis ngenteni lho ning ngono. Lah iya. Lah iki lho, kowe nyapa Kowe nyapa melu-melu? Ngesro ki. Minggir. Lah aku wis mono lho, Men. Berarti aja ning kono. Ganggu ngono kuwi. Minggir ono. Rono. Loh, sing ndak ganti iki. Kok ndak seragaman? Minggir. Sopo mau kok minggir? Iki wis minggir ono. Heeh. Ayo Mas. Kendange to? Loh, ora usah dikendangi. Didol. Yo.
iki renek to. Nyapa? Musuhe liyane iki renek to. Lho, emang kowe itu emang Aku ki ora perkara wedine. lha nyapa? Gila. Kok gila iki padha menung. Oh. Prenget. Raine koyo tapir. Tapir di panganane semut. Ngadep rono dimesmi ra malah ngedeni ngono lho. Meh sempung koyo ngono mang lho ya. Karo dhewe to. Lah Mesem ki senyum, sing didugone ki untune sing gisul tok. Oh, wis. Lho, ngene. Iki aja gusi mok dudohne kabeh. Lah tuh yo spek iki yo ngene iki kok. Delokan. Zoom ngene. Oke, neng para yuk. Karo dhewe to. Lah mesem tok para penonton guyu kabeh. Sing gagah koyo Jito mung lho. Lek arep perang iki sing gagah. Ngene, contone. Ha, deloken. Malah koyo komedi ketek. Sing gagah le. Belo aku. Ora mbelo piye nyatok lek mlaku kok komedi ketek kok. Sing gagah. Anu liyane kan. Lek mlaku sing gagah. Koyo Pak Budi. Wong koyo Pak Budi. Nah, koyo Pak Budi kuwi lek mlaku ra. Wah, Hmm. gentleman ngono kuwi Ya jenenge. toh. Gagah Pak Budi ki. Ya, Mas, Pak tahu. Budi chat. Kowe ngerti apa ora? Pak Budi ki wong sing paling nelongso. Lah kok iso? Pak Budi chat. Kuwi anggere sapa-sapa sing dichat ora tau enek sing gelem bales. Wah, Kuwi sing ditet mobil. lho untuk WA kuwi to? Uduk. Oh, tak kira lek chat WA. Ibarat yo goblok lho iki. Lah oke, ditakoki chat ngerti ra we artine? Chat. Apa? Pak Budi chat. Chat. Pak ngerti. Budi awor kucing toh. Kok amar kucing gitu? Lah chat. Pak Budi chat. Pak Budi yang ahli mengecat. Wah, Mengecat itu adalah mewarna. Mewarna itu adalah mewarna kehidupan biar indah. Kayak Pak Budi karo Bu Budi, bengi iki ropyan-ropyan ngeluari ujar nanggap jaranan Turangga Safitri Putra. wah, kasih tepuk tangan dulu untuk Pak Budi. Wah, alhamdulillah. Dadi awake dhewe nang kene iki kabeh nyengkuyung. Seniman seniwati jaranan dilumpukne. Ngerti ora dilumpukne iki? Apa weh? Dikon becek. Kowe wis becek apa rong? Oh, wis becek apa rong? Urung. Minggir rene. Urung becek. Karo Pak Budi seniore jaranan Safitri Putra. Iya. Kok arep ora becek? Kowe wis becek apa rong? Minggir ono. Kowe urung toh. Ngisin nih. Urung. Dhewe iki karo Pak Budi iki wis karo dulur dhewe. Kowe wis becek apa rong? Minggir ono. Bang, Ngomongin. Bocah semene iki ora enek sing becek iki jane cetha apa ora? sini lho, tak kira Ngisi. aku tok. Kowe wis becek apa rong? Iya yo. Minggir ono. Kae yo urung. Kok ngisin. Lah kowe delik kowe arep apa? Kowe wis becek apa rong? Wis becek apa rong? Urung kok model-modelnya kaya maling ngono kok. Urung. Minggir ono. Minggir ono. Bang bayi personil enek 5 urung becek kabeh. Bocah 6. Ngene sing 5 kok urung becek. Kowe iki Pak Budi iki mau anggap apa? Yo Ojo ngisin-ngisini aku sebagai ketua grup. ora ngono, maksudku yo sik ngenteni sik. Ngenteni apa? Sik tok. Iki tak iki arep tak pertanyakan. Lah kowe nyapa rene? Loh, aku yo urung becek, aku tak rene. Jangkrik. Padha ae. Oleh nyeneni kancane kaya makku ngono. Loh, aku yo urung becek, aku yo tak kabar ngono. Ketua grup. Urung becek, urung. Apa? Lah kene yo urung becek. Aku yo tak nyisih rono. Dadi iki ngene lho, Pak Budi iki sak liyane wong seni. Mambengi ndek iki yo wis enek kesenian tayub. Oh, saurung. Bengine campur sari. Bengi awan mang teko bengi iki jaranan. Ini menandakan bahwa Pak Budi itu adalah seniman yang sejati. Hobine nyanyi. Jajal Mas, jajal. Sik, Mek. Iki arep iki enek sing akeh sing takok iki. Apa? Iki padha sing para penonton di belakang mang tekok. Piye? Biasane iki grupe Adel iki maine iki biasane anu sing ending bagian buri-buri. Oh, arepe barongan. Lah Nah, iki kok awal iki kenapa? kowe ngerti kok grupe adewe metune awal iki kok ngerti apa ora? Mergo iki maine spesial ning jaranan Turangga Safitri Putra. Kliru. Loh, piye to? Mergo mung sore ra komanan jam. Kene wis muntuk-muntuk nang gapura, musola trotok tok tok tok
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dadi ki raiku yo mek metu mulai gapura kene to. Ora samo nek-nek. Terus malah ditokne dhisik ngono lho. Yo maksude kancane malah isin no. Tapi ora oleh ngono. Awake dhewe iki kudu bangga. Nek kene melu nguri-nguri apa meneh jaranan Turangga Safitri Putra ki legendaris. Legend iki. Jaranan sebagai sang pelopor jaranan dangdut kreasi. Dadi sak liyane jogetane enek dangdute. Ngono lho. Dadi ki awake Pak Budi ki yo ngono. Angger jaran mesti nyanyi. Nyanyi ya. Aku yo ora gelem kalah. Adewe generasi muda. Iya no. Generasi muda penerusnya Pak Budi. Jaran diselingi nyanyi. Nyanyi ya. Adewe iki generasi muda kudu sing intelek. Ya. Otaknya itu harus berpikir maju. Oh selain bisa nari juga bisa bernyanyi. Betul. Kemarin tanggal 22 Oktober diperingati sebagai hari Santri Nasional. Santri Nasional. Kemarin lusa tanggal 28 Oktober diperingati sebagai hari Sumpah Pemuda. Hafal kabeh lho ya. Besok tanggal 1 November apa? Wayahe Asok Mekar. Alah. Asokku tanggal 1. Nyapo mau omong nenek kene iki. Ora tenan Mas. Mas, jaluk nadane Mas. Pak. Lah. Aku ki generasine Pak Budi lho, Lek. Ibote. Jai ponge Mas Jawi. Wah, poe enak. Ibote Mas. Jreng. Ritme. Nah, iki lho. Ngerti ora? Pak Budi ki lek wis njaluk ngene iki. Terus. Pak Budi lek wis njaluk ngene iki. Njaluk musik lagune mesti. Apa? Ngamuk angan unike itu. Ngawut. Iki ning mewong. Hah? Iki nek yo mewonge. Iki nek mewonge. Kok Uraan ngono to iki. ora sok ngawut. Biasane lagune kuwi lho. Karo penyanyi ya toh digorene. Ngamuk akan dibaleni sisan. Ora kamu teh Pak Budi. Kowe aja koyo ngono, kowe malah ngene yo dipotong lho. Dipotong lho gara-gara kowe lho mek ngono to. Dipotong apane? Lho kuwi bagian dhewe enak. Iki hitungane Pak Puk. Tidak dipotong ora. Ngono. Cara kowe piye cara nyanyi sing bener. Aku. Ya sing lebih lengkap lagi, aku tak panggil penyanyi nih. Alah. Modelnya kayak wong setep ya lagu. Ngene, Dek. Lho ngono kuwi menandakan laki-laki berwibawa, Mas. Mas. Lha to, aku lek ngene kaya ning pewayangan lho, Mas. Pewayangan. Loh, tenanan lho. Cara kowe? Aku ning ngene Arjuna. Arjuna. Aku bagian lanang Arjuna. Iki sing cewek bagian sisi kanan aku kaya Sri Kandi. Wah. Dajal nek kowe, dajal kene. Wah, mau kalah. Sik aku yo golek. Kowe kan pewayangan. Iya no. Kowe apa? Arjuna dan Sri Kandi. Dajal tak nilai sik mandeko. Mandeko kene. Nyapa? Lah kene Dek. Nah, Pewayangan. Arjuna. Arjunane kowe. Mang wis. Ya. Kowe Arjuna. Oh, Terus kene Sri Kandi. lek iki Sri Kandi. Sik. Arjuna. Sik iki kan. Lah yo Arjuna Heeh. Sri Kandi. Sri Kandi. Berarti kene Rama karo Sinta. Cinta. Lek iki limbuk kalih cangik. Kok yo melu-melu. Kok yo melu-melu. Iki Tito Dalang to, Mas? Tito Dalang enom Tulungagung. Dalang kondang. Masalah tanggapane laris malah koyo ndok asin. Bunder bocah. Aja koyo ngono. Nyanyi cara kowe. Mbok rayu sing piye? Nyanyi langsung Dek nadane Mas. Mas Wawan dan Mas Mul ya. Ini ndak pakai A minor. Ini pakai G aja. G. Ya, G. G. Oke. Nadamu apa? G. Gaundeng. Neng to ta? Ngrusoi G to? G. Lah yo gaundeng. Sik. Abape.
Kita mangan apa? Ya bapakku. Ambune lho. Lah. Oh, kok ini? Lah. Iki serius, Met. Serius. Loh, tiba kita iki. Kowe ojo ngrusoi Lah kowe iki arep nyanyi apa arep ngono tok? Sik urung. Heeh. Sing lagi tren saiki lho, Mas. Do re mi. Kuwi ta? Ya, sik menang Oh osik iya to iya. ya Oh, Allah. iya iya, maaf Bos, maaf. Dus sang mustika ning asmara sun kayong yen mrene Tepuk tangannya buat Mas Yeto. Nyuwun sewu Bapak Ibu adik-adik, Mas Yeto niku suarane apik napa elek? Apik. Apik. Baik, suwantene sae. Praupane sae napa elek? Nggih. Matur suwun. Elek iki. Sing terakhir. Aku ya iso. Ayo Mas. Mang Mas, kuncine ning ngomong Mas. Gak kalah iki wong. Memang gitu. Iya. Aku Mas. Sakmono ya Mas ya? Kurang-kurang Mas. Aku nih Mas, R ya Mas, R. R. Nada kok R, aku lagi tumon iki R. Aku ini menyesuaikan R. Ketua RW 1. Kuwi lho. Nyapa mau sangkut pautne kuwi iki. G. Ora enek nada R. Padha kaya awakmu. G ya Mas ya. Mas mau G ya. Mas atau G, G. Wes. Cek nada. Cek vokal. Sayang. Wes. Ini Dek, ambil aku. Oh, sik. Belum waktunya, bentar saja ya. Sayang, sayang, sayang. Aku wedi lek disikap ngene. Napa? Moro-moro dibetot ngene. Ora. Iki lho dibetot. Ora. Tenanan Mas ya, tenanan ya. Jreng. Wes. Tiake. Apa nyanyi? Ombak gede. Jenenge tsunami. Ombak gede tak sebrangi kelelep. Jajal kowe. Apa? Lagu kuwi lagu. Banjir bandang. Ayo ngungsi. Kok ngawur piye to? Ngelangeli lagune wong seneni kowe iku. Banjir bandang taki lho. Keter, Bos. Banjir bandang ki yo ngungsi. Lirike ngono lho. Oh, lirike Iki ngono. lagu baru lho. Ombak gede tak sebrangi. Iso. Banjir bandang tak taki. Penting aku kowe tas kelan opo ambumu kok tempe bosok. Kita tas gel tonto coba nitae. Iso dimak ngene raimu. Oh iso-isone. Lagu sing terbaru kuwi lho. Uduk kuwi ya sing aku mang sing Lho, kuwi ya terbaru. Sing piye? Sayang. Sapa to, Mas? Piye? Enek sing padha ora karo mboten ajane? Sayang. Sawangen rembulan kae sumunar nyawa aku kowe. Oh sing Sayang, yakin wis ora suwe sesakitan
Masih bersama Turangga Sapitri Putra. Oh, betul. Sareng-sareng dalam acara pernikahan. Tak kira lek apal. Mbak Penny. Sareng-sareng campur sari Turangga Sapitri Putra. Mas Mul dan Mas Soto. Hai. Permintaan dari tuan rumah Pujaning Syekh, wes. Lagu duet Mas Hamid. Oh, duet. Iya. Oh iya. Mbak Angel nadanya aja tinggi-tinggi. Aku Nanti tak- ndak nutut. Tak peranggul lek rasanya. Aku dibantu ya. Mbak Angel. Masalah Mbak Angel ki lek ayu menik-menik, nganggo kebaya kuning, kembene ireng. Kayak kemempel ning kali ngene ya, Mas. Ora aku iki karo sampean ki. Malah koyo madu mongso sampean. Garek mangan. Ayo sayang. Bilo sayangku kok ilang. Alhamdulillah. Terima kasih ini Iya. Kakak Angel. Wah. Kok kakak tau mang sayang-sayang saiki kakak. Cara nangis ngono kuwi lho, Dek. Pertama ya sayang-sayang. Halah. Nyapa aku? Ya aku ora. Kena Ojo, to akhirnya. Ya ojo. toh, predatore kena to Ojo, akhirnya. Ya ora. toh. Wes. Wis, Mbak Angel ngono ya satu lagu dulu nanti disambung lagi. Ayo. Iki bar iki sik enek tari rampok singo barong. Kok sing ngobrol? Ade metu nomor 1. Oh nomor 1 to iki? Siji. Biasanya bar dhewe barongan. Iku Kok sik nomor akeh? 1. Dono, gak mau gagal kan. Oh iya. Berarti saya buri sik akeh. Kowe nek kreasi-kreasi terbaru dari Turangga Sapitri Putra. Betul sekali. Wayang-wayang kawake engko yo tampil. Mas Tampil yo, Dor tampil. CS. Iya kok. Iki lho. Mbak Sela yo tampil, kabeh tampil sing kangen karo Turangga Sapitri Putra. Kula sak kanca namung Gojek, bilih wonten klentak-klentu nyuwun pangapunten sak kata-katanipun. Pak Budi nyuwun pangapunten, kula sak kanca namung Gojek kalih bapak-bapak ibu-ibu kang hadir dalu menika. Wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Amit dan kawan-kawan matur sembah nuwun.